Tenan kok. Monggo, Mbak Lucy Brahman tak suwun jumeneng saka palungguhane. Sepoti to? Monggo, ya, monggo, siap. Spotku sing biasane kaya Masun Gondrong, yo. Iya, yang apa? Mes. Sing semangat tet. Ngono. Masun Gondrong. Weh, nggih. Jenengan sing kulino nderekke kok. Inggih, dadi beliau tuh membentuk karakter Sindar memang luar biasa. Leres nggih. Seperti memberi magnet. Nah, Sindar apa metu sing sigra. Nggih, nek nanda upama rada halus barang sing lumrah. Nek balane Betari Durga iki sing banter. Iya, Betari Durga iki leres-leres. Aku suwi rapi nang nggih dulurku lanang arek ya. Terus pundi paparatosipun? Nggih, alhamdulillah sehat. Nggih. Sakniki kok tambah saya suwe kaya ganas. Ganas piye? Lah nek disanding Sindar nom-nom Mas aku tak rungokne aku keri aku kudu nyaur. Beda ya, beda nggih. Beda. Disanding bocah nom rasane seperti imun booster alias mempunyai vitamin tersendiri. Wah, tenan kok disanding karo cah nom-nom iki kaya dene duweni imun bos apa? Bos? Imun booster tadi kita tuh seperti mempunyai tenaga yang luar biasa. Heeh, mulane nuwun sewu bengi iki tenan kok bojoku tak kon turu. Wis turu ah. Nanti wae obat tidur. Alhamdulillah matur sembah nuwun Mas Tantut. Enjing-enjing pun kula weleh diutus Pak Bas weleh nderek gupuh. Ora tau-taune dulur kula lanang niku sakit. Masuk angin mawon mboten tahu. Makanya kula niku kaget saestu. Dan intinya saya sudah 2 tahun nih surah nderekne beliau. Nggih. Sirku bengi iki nggih kangen-kangenan. Tapi nggih niki wau enten alangan sekedhik mboten napa-napa tapi napa niku sampun udah mulai membaik. Nggih, leres. Moga-moga dan malam hari ini juga dipantau dulur lanang sing ning Karanganyar. Mas Dwijo Kangkok. Ngoten. Salam ten panjenengan. Oh nggih. Sami kaget lah iku. Mas Tantut kok saged rawuh teng mriku. Lah Pak Sun napa ngaten sami nderek ndedonga mugi-mugi beliau enggal sehat. Kados wingi uni. Amin. Iki sowan wonten dalemipun pepunden Bapak Pak Siswanto. Pak Siswanto. Alhamdulillah kiai ning kang pundi Mas? Lho, pendak taun nimbali panjenengan kok nganti lali. Kowe lek pelunas lali Pak Sis. Niki nuwun sewu cirikase Mbak Lucy niki nek duwite wis entek lali. Niki kula pun lunas 2 minggu kepongkor kok. Mulane kuwi. Aku yang nanti tak SMS-nya apa lho kok dengaren mbok lunasi sik. Kula ngoten. Makane kula nruwatap aku ngono. Wis gak apa-apa bae sowan gene Pak Sis. Luar biasa. Malam hari ini ulang tahun pernikahan beliaunya yang ke-36. Loh, yang ke-36 ngono dicontoh kaya awake dhewe kudu nyontoh kali piyayine. Ulang tahun urip bebrayan kok 36 tahun luar biasa lho nggih. Kula nyuwun sewu jenengan kok semune kok ngece karo perlu dicontoh ki. Kula niku ngomong rembugan kali jenengan lho piye to lho. Aku kuwi kena dicontoh awake dhewe niki lho ya. Lah nggih. Wong omah-omah lho piyai masih tetap setia 36 tahun niku kan kenging dicontoh to. Kula niku kenging dicontoh. Niki pun nuwun sewu sing siji niku 20 tahun sing siji iki 15 tahun lho kurang piye. Lho ngono kuwi tegese kan priya kang sejati. Oh iya. Daya ora kabeh wong lakoni iso
gendong kene karo gendong kene kok ya. Aku ki mung siji kok gendong kene karo gendong kene iki. Siji ta? Oh, ora. Jenengane kok dalang panutan. Oh, dalang panutan. Niki wonten parikan kagem Pak Sis. Parikanipun menapa, Mbak Lucy? Mangan sosis. Layu kecemplung sumur. Terus? Mugi Pak Sis panjang umur. Amin. Terus buses sinten namine? Lah, lali pokoke buses ngono wae pokoke. Mangan sosis. Anu. Ngono. Mangan sosis. Ora nek kancane. Mugi buses kali Pak Sis kathah rezekine. Iya. Anu, mangan sosis. Tekan semampir. Mangan sosis teko semampir. Apa? Apa terus? Mugi Pak Sis mampir. Piyayine niku lho ketawa wis lek aurane seger grapiak semana aura yang positif. Nuwun sewu Mbak, kula nembe dugi niku ati kula kan mboten penak jenenge perwakilan lho Mbak nggih. Betul. Leleng delalah mlebu ngono, mriki Mas. Ati kula lega saestu. Tapi memang piyai mriki sampun ngaten misalkan Bapak gerah, Masun gerah, mboten napa-napa saged to dipun tambani kecewa lara kula niki sami kalih Masun nggih menika pilihane panjenengan. Nggih. Ngaten niku jadi panjenengan juga dipilih. Nggih, pilihan terakhir. Mboten nunjuk estu milih. Kok pilihan terakhir aku gelem diganti tapi dalange kudu tantut. Lah nggih. Ngoten lho dawuhe nggih. Niki mboten napa-napa. Nggih, yang penting kita bisa memeriahkan acara malam hari ini. Jenengan nggih kula dongakne sehat panjang yuswa. Amin nggih. Laris lancar rezekinipun. Amin. Sowan wonten piyai Bakalan. Nggih. Nggih. Piyai Bakalan. Bakalan. Nggih. Nggih, apa ya? Piyai bakal lho sing mirsani sampe teko kono lho. Lah nggih. Mula jenengan ampun mriki-mriki, redek mriki mesake sing teng mrika. Oh nggih, nyun sewu lho nggih, Mas Nah, Tantut. ngeten mboten napa-napa. Lah jenengan, lah kula nek mbokong jenengan to. Ora masalah wis kulino. Tenang saja. Soale ning omah nggih padha gedine. Lah nggih, tujune aku karo sampean iki ora dijodoke karo Gusti Allah. Soale upamane jodoke apa semengi iso ketemu, wong padha lemune. Lho, malah penak upama kula duwe garwa jenengan ya ora apa-apa rasah nggawe kasur. Lah nganggo apa? Tempat tidure dicor saman. Kok sampean ndelok mampir sumampir ya gede-gede kaya aku ngene iki. Watos no. Piye? Lah nggih. Raning atos malah empuk. Alhamdulillah wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mugi kula pujekne sing rawuh dalu niki panjang yuswanipun. Amin. Kathah rezekinipun. Dipun paringi sehat panjang yuswa sedaya mawon. Alhamdulillah di ulang tahun beliau yang ke-36 saya haturkan Pak Sis dan Ibu tansah atot runtut kadya mimilan mintuno sampai maut memisahkan. Nggih. Niku wau Pak mudune Mas. Iki aku dhewe iki. Nggih no. Pamudutane napa wau? Caping gunung. Lah caping gunung kok jengleng lek ora nek sing jengleng iki ya ora penak. Lah iki kira-kira sapa? Lah iya andalane kene to. Sapa? Sun Gondrong KW. Oh ngono. Kakang Kawah di hari-hari. Kakang Kawah hadi ora gawe ari-ari iki. Ari-arine pedhot. Lah iya. Ngaten kok Mas. Nggih, nek dhisik niku kondange Budi Mrongos. Oh nggih. Saiki malah ganteng kok Mas. Ganteng malah randi untu kuwi malah apik malah. Untune dikepras malah dadi Budi Goang. Iya. Amanuke cocak rawa. Cocak rawa temen buntute. Buntute sinake mulune. Yen dikoyang ser aduh enake. Nek arep munggah panggung iki mbok rokoke iki diselehke sik. Rokok napa to, Mas? Lah kuwi. Nek ora percaya karo kancane. Endi to? Lah kuwi candekmu kuwi apa? Sisih lah ngono sak kuwi. Lah ngono disini diselehke sik. Nek ketara menek kowe cetil. Oh, sono. Oh, wis. Pripun Mas niki? Jariin aja dibenake sik. ngono, Pak. Wis bener. Buri. Lho, sabuke iki sablonan. Waduh, gambar ula. Sablonan apane kok? Ula koros. Ya.
Ya sugeng dalu Mas Budi. Nggih wilujeng dalu. Sampeyan pun nuweni Rama dereng. Napa? Pun nuweni Pak Sun dereng. Sampun. Oh ya wis. Mu diweling napa kowe karo Pak Sun? Ya diweling anu dereng panggih kok. Oh, Sik ning ICU wau dalu nggih. oh. Sik jarene wis kok iki cangkeme kok mencra-mencre iki. Lho wau dalu lho maksude lek niki wau nggih sampun. Oh nggih. Jenengan iki kok ya. Oh. Nging saderengipun kula badhe napa niku Mas? Atur donga dhateng Bapak Siswanto. Piye dongamu? Tegesipun ndongaaken niki atas napa niku hajatipun rak tasakuran to Mas. Nggih, lahir batin kula ndongake. Nggih, Mangkane nuwun sewu. Nggih. Nek alammu keluargamu dhewe murak-marik aja ndongake wong liya kowe. Lho, wong ki adane ora mergo kahanan lho Mas. Najan to kahananku murak-marik ndongake iso mandi. Oh iya. Mergane dongane wong teraniaya niku mesti mandi. Oh iya. Piye dongane? Tegese tasakuran niku kula ngonceki tasakuran. Heeh. Tasakuran niku saking 3 suku kata. Apa? 3 suku kata Mas. Lah ya apa wae? Heeh. Tandanya orang yang beriman tebal. Oh. Sahnya harus disaksikan orang banyak. Jadi wong syukuran iki kudu disaksikan wong akeh. Kurang lebihnya berkah yang diberikan Tuhan, kita harus tetap bersyukur. Sik Mas. Antuk tegese antuk berkahing Gusti wekasan sembodo ing dalu niki kepareng amiji pisuwan jenengan sak rombongan lho cerdas to niki Mas yo rupane kaya iblis cerita cerdas niki sesuk taun sesuke wis ora tukul menungso ngeten niki ora tukul riyen niku mboke ngenes sok nglairne niki ngenes kok mbiyen nglair untuku metu dhisik kok dadi metu ndedeli dalan kok ya rasaku lah metu niki langsung sang to Mas lah nggih dhisik sikile wayah tiba untu kerak mendelep neh akhire didodone mak kerak ana sambar bledet biar metu untune dadi metu langsung jahitan 20 rasaku lah iya iki caping gunung jengleng suwira ketemu ya apa kabare Mas kabare sae Mas anu Mbak Yu Mbak Yu ya to mripat terus gak ketok ora 1000 ora ngono wae yo cangkemku rada angel iki aku mau matur Mas Tantut aku ngomong rada kamis rontolen dadi mengko ya harap maklum aku ya ngono lah iya nek men budi merengos saiki budi metik dadi budi metik tanpa gigi. Neng Tegalan gawa wesi. Ana dagelan kok kaya medi. Dangu mboten pinanggih kados pundi pawartosipun. Pawartosipun sae wong ayu. Alhamdulillah. Lho niki noprak pinter, dalang pinter. Wah niki napa-napa pinter. Aku ki jane isin kok nuduhke kabisanku isin kok. Wis ora usah suluk ngisi-ngisi niki dalang paling apik suluke. Aku isin kok. Ketoprak ngapik, nyanyi apik, maling apik. Kusuk maling apik iki lho. Ora konangan kok. Siji sing ora apik. Apa? Rupane. Yo niki pamundutane Pak Ses Caping Gunung Jegleng leres. Nggih. Oke, bar Caping Gunung Jegleng mengke napa mau? Gelang alit. Kalian Brajakan Banyuwangi. Brajakan Banyuwangi oke. Ndi diatur nggih? Nggih. Saban bengi Guru. Jengleng pisan wis gloyoran kaya ana. Ya alon-alon bae, wis raga tuwa. Ya nyadari kan wis tuwa kok raga tuwa ki ngene iki kok. Makane perlu olahraga. Anggepe di atas panggung itu olahraga. Heeh, wis raga tuwa. Dadi tuwa ki tuntunan sing digawa. Iya. Hati-hati engko kejungker kaya sindene. Nah, cilikane Vida niku belajar ing kene mriki. Nggih, iki kula pitados nggih. Nggih, luar biasa nih kok sampai koprol jempalik bareng. Tapi hati-hati jangan tumpuannya di kaki. Biasanya umur engko wis menjelang napa? Mati. Heeh. Kok apa? Kok mati? Maksudnya tulang keropos niku osteoporosis. Oh gak untuk langsung jelek ning kene itu nanti cedera, ndak boleh. Ayo Mas Buti.
Yen mamajeng alon wae ya Mas. Nyuwun sewu karo Pak Sese. Pak Sis nyuwun goyange ra dicepet napa sing alon. Pak Sis ning kono, Pak Sis ning kono ki sapa? Nun sewu Pak Sis. Letre ora ketok. Mataku yo blereng kok Mas. Jenengan iki mataku bawur kok ya. Ning wong lanang iki najan montone bawur, sing awas mung loro. Apa? Duit karo andinge. Wis. Yen mamajeng amung karo janur kuning janur kuning pisan ae we. Lega apa ndredeg? Lega. Kowe jengleng aku waru-waru doyong dik doyong nang pinggir kali. Ayu moblong-moblong wong ayu kok merati. Tregandeng momot tebu yen ra dijembeng ra iso mlebu. Aja ngono dijenane sik ya Mas iki lho melu dalan alus iki. Lah iya nek ra dijembeng ra iso mlebu. Kok ra dijembeng ra iso mlebu apa? Momot tebu yen ra dijembeng ra iso mlebu. Apa kuwi? Kuwi tegese wong gawe kaos kaki, Mas. Oh, wong gawe kaos kaki ra dijembeng iso mlebu. Wah, tuh. Ah, solusinya mesti negatif lho sampean iki. Lah sing negatif malah kowe kuwi kok. Yo ora. Mas kok. Mangga. Iya. Yuk. Kambang wae watan gunung halus. Sajake dek iki kaya ora bergairah nang jengleng aku. Jajal pilin-pilin. Sing mbane sing pengen mbok jengleng sing ndi? Aku mulik iki lho. Jengleng tak. Ya tekno lek. Selera merga bojone teng dalem niku nggih langsing kaya Mbak Susi ngeten iki. Nggih ta. Makane lek karo gedhe kok gayuk-gayuk tuna ra iso. Ngeteko. Ora tekan kok ya. Kowe iki kok ya nyedaki dagangan. Kinyis-kinyis. Ora usah pilih bojo sing ayu-ayu malah nyedakne, disedakne tanggamu. Iya, aku bojo ayu ki wis tiwas ngentekke ati kok. Lah iya. Awit tinggal tanggapan ki mesti nembang. Piye? Minggir Mas, minggir, aja nengah-nengah. Mampir Mas, mampir, bojo kurang nang omah. Ora ya bojo iblis kok. Lah iya jelas kaya ngene pomo sampean ndek bojo Mbak Susi alah mesakne sampean aku. Tangga-tanggamu mbok gonceng sepeda motor. Alah kapan duwe ndang matek ngono. Budi ndang mati tak lusure bojone mesakne sampean aku malah. Ndek bojone malah elek. Ya malah bojo disakohke kok. Bojo ayu disakohke, dadi oleh ngamal kok. Amin. Dadi kira-kira dadi Sugleng. Sugeng dalu Mbak Susi. Dangu mboten pinangkitos pundi pawartosipun. Alhamdulillah pinaringan sehat. Inggih panjenengan lagi ikhlas to? Ikhlas to disanding kalih Bathara Kala? Nggih, terpaksa. Nggih, wis dilek eneke kuwi dilek. Terpaksa kepadake. Juga. Nggih. Wong elok kene nggih keri-keri lho mangke. Keri-keri nek diuntu ora diuntu. Lah nggih. Marai keri terus apane? Ya. Ayo bae yo. Kula pripun? Jengleng. Jenengan jenglenge ke ngajeng napa ke ngiringan? Wis manut. Manut. Selera kamu gimana? Saya ikut. Oh, wis. Jengleng aku pindhe gloyoran nek nantang Rumah saku ate Itu jual saya beli. Oke. Nggih. Mangga. Pacita
Imbo neh apa ora? Neh no. Panas. Janjine kepiye jeneng bakso ngaso-ngaso aja mepet-mepet aja ngaso-ngaso aja mepet-mepet kok gemes aku ki sing sigak lah gemes ora ndang digegem karo diremes ya jare gemes aja ngaso-ngaso aja mepet-mepet ngono jeglek ki wong ayune kaya ngono kok ditoke. Ora jane kok ditoke piye to? Ndah nggih, kadung aku mau muapan lho. Jenengan kok mek meneng kaya enggak patek bergairah. Ora. Yo dikarenakan usia ki dadi yo. Dadi ki yo. Ya wis alon ayo alon wae. Iya. Wis kuduku ya apa ora? Kuduku yo. Yo. Panas udan. Monggo Pak Sus. Aling-aling caping ngono. Ayo Put, yo. Ayo lus. Lus kowe lus. Loh, piye iki? Yo. Ayo lus sih. Aku njatel apa barengan? Sedilu teh ya? Iya. Ayo lus. Mbak Susi iki anu iki barongan ora bergairah. Diwedrek iki perang wis ora ngepek. Heeh. Barongan lumpuh mangklekmu. Ndak mampu. Ngene Pak Buti, Pak But. Iya. Apa? Sama sing ngomong barongan lumpuh. Barongan lumpuh. Ngajar. Iki ora barongan lumpuh, asam urat. Barongan peyok. Kadaku Dik. Lah iya. Wis ngono ae siki-siki ben rata. Antene barongan Barongan lumpuh. Barongan lumpuh. Gak apa-apa. Nenon neneng. Ya. Nadyan wadon. Wes ora kowe. Mbak Lucy wae. Wong kok ya gampang kaget Mbak Susi ki latah piyayine. Yo. Nadyan wadon sarata
Awas. Sekar bisa nyawang gunung desa Terima kasih, matur nuwun Mas Budi. Wah, dan tetap semangat. Tetap semangat lenderek Pak Jun wit jaman Jo majujo ngantek saya. Wah, nggih nggih leres-leres.